Oh nggih, Bun, monggo kula badhe nyoting jenengan masak nggih. Santai mawon. Oleh niku mawut nggih. Nggih. Nggih mawut. Mestine sego gorenge ya wis diwehi telur lur dicampur kaya mau wis diorek-orek. Dadi lek pesen sego goreng utawi tanpa telur ceplok kuwi 5.000 tak tilikane bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Dulur-dulur iki aku nang Jalan Margotani, Kelurahan Sukorame, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Arepe takjak kulineran murah dulur-dulur. Mie dan nasi goreng Rp5.000 satu porsi. Lokasine pancen nang ngarep kono lur, tapi kok ya sepi ya ketoke. Kok gek tutup. Lah ya biasane kan cukup rame apa meneh dina Sabtu utawa dina Minggu kaya ngene iki. Waduh, tutup tenan lur. Ning ra usah kuwatir lur, aku sih ana cadangan liyane. Lokasine ora adoh saka kene paling sekitar sak kilo dulur-dulur. Neng arah Gua Selomangleng tutup lur. Ki wis tak sutel perjalanan teko Jalan Mastrip dulur-dulur. Jalan Mastrip iku ngubungake kawasan wisata Klothok Gua Selomangleng ngarep kae lur karo perempatan Sukorame. Lokasine yen saka kene iki wis karek ngarep kuwi lur. Tepate nang gone ngarepe Unik utawa Universitas Kadiri. Padha kulinere nasi goreng dan mie goreng Rp5.000 satu porsi. Kaya apa keseruane? Dadi dulur-dulur kaya ngene iki lho senenge manggon nang Kediri, golek panganan murah kuwi penak banget. Mulai nasi pecel 3.000, nasi goreng mie goreng 5.000, rawon 10.000, nasi padang 90% harganya rata-rata 10.000. Lauk apapun lur. Ya niki aku biasane gur nyawang tok lur. Arepe mampir iki kok piye rasane, tapi amarga sing kono mau tutup iki sekalian karo njajal engko kaya apa bedane rasane. Wong regane padha lur. Iki kampus Universitas Kadiri utawa Unik. Lah lokasine pas ngarepe dulur-dulur Kedai Sipit 5K 5.000. Nasgor, nasi goreng dan mie goreng dimakan sini Mbak Bu. Pakai ayam pura Pak? Pakai no. Oh, yang 5.000 nggak pakai ayam, pakai. Kono le, tunggu kono le. Kowe apa mie apa nasi? Oh nasi. Tunggale mie Bu nggih. Sing ngedoli pesenan liyane lur sing dibungkus lur. Iki lur kondisi warunge iki mang pas rodok sepi dadi cepet insyaallah. Tak sepilne lek masak lur. Bawang cincang lur. Di apa jenenge? Ditumis. Telur. Nggih setunggale mie, tunggale sego lho Bu.
Oh nggih, Bun, monggo kula badhe nyoting jenengan masak niki. Santai mawon. Oleh niku mawut nggih. Nggih. Nggih mawut. Mie campur sego. Yang pertama wau bawang, Pak nggih. Ngoten niku dadi pinten, Bu? Kalih nggih. Kaden ku pomone siji kok sak jumbo. Iki lur sego gorenge wis mari. Muridku lur sego goreng, aku mie. Jadi 5.000 lur sakmeniki lumayan ki cukup parek lur. Tambah telur 4.000. Jadi koyok ngene iki total 9.000. Asline sego gorengnya ya wis diwe telur lur dicampur koyok mau wis diorek-orek. Jadi lek pesen sego goreng utawi tanpa telur ceplok kuwi 5.000 tak tilikane bismillahirrahmanirrahim. Enak lur, aku rasanya cocok. Kok mboten langsung teng piring, Pak? Oh, ngoten. Iki lur mie ku lagi diproses, wis meh mari. Lagi lur mine wis ana telure lur. Wis dicampur iku 5.000 lur yen mie tok. Aku seneng apa mine mie gede-gede kae terus sayure cukup akeh. Terus iso njaluk pedes barang. Telure 4.000. Dadi nilainya yang total 9.000. Yen mine tok 5.000. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kanggeku rodok kasinen titik lur. Mengko yen mrene meneh njaluk garame dikurangi. Ning yen umum iki pas. Yen aku memang seneng gak pati asin lur. Lek rasane wis pas komposisi bumbu-bumbu liyane. Oke dulur-dulur, video bakal tak akhiri sakmene dhisik. Ojo kuwatir dulur-dulur, sampai ketemu video liyane. Wassalam.